mulane awake dhewe bengi iki menehi panglipur para pesinden sing kepareng lelenggan diaturi jumeneng paweh panglipur kanggo sedaya para warga nek diwenangke milih endi sing mbok pilih coba yo ana 6 iki coba enek 6 jajal ayo sing ndi sing iki aku ya sing sebelah kene rene lho nyapa kok milih sing kono sing piye ngono kuwi karepmu milih sing piye kok sing kono? Sing iki lho. Lah nyapa? Kotot lho. Lah. Sing kene wae. Lah. Iki. Oh sing iki, apa sing iki apa sing kae lah. Sing kae lah sing rada lah berisi. Iki. Lah kalah nomor loro. Iki. Nomor loro lho matane lah. Alah. Malah kaya piye. Diaturi jumeneng ta? Moga kata jumeneng Mbak Yu disepati para kanca. Sepati para kanca. Duduk. Alah kok isa. Jon cari tahu. Wah Mandel awake dhewe kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodyayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama yen Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing eja wantah piye ta modelmu ki lho lah yo jere kaya wong kejugrukan. Perasaanmu piye nek ketemu karo wong wedok sing kaya ngene, dasar piyayine ayu, degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngethok. Lenjer kuning marakati, sapa wonge to ora pengen nyipok. Piye dal mbok cipok? Tak cipok muni. Munine piye? Puk. Coba didangu ketemu karo wanita sing kok anteng meneng dasar piyayi putri saka Solo sinawang saka ngarep ketok gandes saka ngiringan ketok luwes saka nguripe yuh ngembes oleh kebes barudan. Coba didangu mbak menawa Yayi. Aduh. Nyapa? Salah milih iki ketoke. Lah kok iso salah milih? Lah wong tekoke kok malah aku malah melok kudu guyu. Iki merga saka sumei, saka ayune, saka cantike. Wong ki nek ayu saurunge ngomong ki mesti guyu dhisik. Oh. Lho, piye ayo coba? Yayi garwane Kakang. Yayi garwan Kakang Yayi. Aduh, Yayi garwan Kakang Yayi. Apa? Hah? Apa? Kleru wong bisu iki. Piye lho? Lah nek kowe kan ya iso ta wis tau sekolah lho masa ya gak iso menghadapi sing posisi kaya ngene. Coba piye mbok dangu man? Ya. Iki lho apa iki lho kok iso ngantek ngene barang ki lho apa maksudmu ki lho di hadapan wong akeh wong wedok arep mbok ngenekne iki lho Maksude kowe karo aku mlaku-mlaku ayo tak ajak tukokno ali-ali. Gak mungkin wi paling Apa? lho wong njaluk sing samene Lho. Prayo lara nek sakmono. Njaluk gelang. Maksudnya ki njaluk gelang. Wong kowe iki ora paham, ora pengertian karo wong wedok. Nek sing dangu aku coba lho iki lho sawang ngono. Mustikaning jagat wong ayu. Injih Kang Mas. Mara gage caketa marang pun Kakang wong ayu. Timi. Iya ora.
Apa panjalukmu bakal tak turuti waton nuranyun mudune lintang lan rembulan tresnaku karo sliramu banget tresnane jare iki tenan jare. Le. Enak. Keri Kang Mas. Masa dingenekke keri coba pisan, Kas? Ngono tok keri. Keri Kang Mas coba pisan Kas Kang Mas. Tak sogek. Keri. Tak sogek. Keri. Alah, pengen nyogok kowe. Tak sogek. Matamu. Wong nek lancang ya ngono piye. Tepung wae durung kenal wae ora kok pengen nyogok. Lah nek aku kan wis tepung. Rupamu kaya ngono ameh nyogok aku. Lah kae ben keri-keri. Raimu karo tungkakku kuwi lho. Apik tungkakku. Pelecehan nek iki sebagai wong lanang rempeyek mbok rempeyek. Rempeyek mbok rempeyek. Tapi dol Tapi aja diremet-remet. ngenyek ya ngenyek. Ngenyek ya ngenyek ning aja diremet-remet. Aja banget-banget. Aja banget-banget. Kok lehmu nyepelekne? Kok lehmu nyepelekne? Peh aku kuru. Peh aku kuru. Peh aku cilik. Peh aku cilik. Sandale gua ngidul. Bakal awake dhewe kumpul. Sandale gua ngulon. Awake dhewe bakal kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto ati gronjalan. Modelmu. Nah, wedi deh, wedi. Oh. Tapuk ini. Tapuk ngene lho matane. Iki nglentik. Oh, tapuk ini. Lah. Siramu lho kaya bokongku alus bokongku. Lho, ora ngerti fungsine sirah gundul. Kowe ora ngerti fungsine sirah gundul. Lah fungsine apa? Fungsine sirah gundul kuwi nek sing ngisor ora ngatasi, nganggo sing ndur iki ya. Dikapakne, Dol. Saru. Yo, diucap-ucap. Alah. Di bawah umur enggak? Di bawah umur lho. Kowe iki aja ngono kowe. Omonganku banyak anak kecil di bawah usia 15 tahun. Omonganmu kok iso ngantek kaya ngono iki lho. Alah kono. Ndase kaya api-api oh. Lah nek pancen tondo kowe tresno karo panjenengane, apa buktine? Kowe arep nembang apa jajal? Tondo kanggo bukti tresnaku marang sliramu ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan iki sliramu bakal Taman Sari, Taman Sari. Kaputren. Taman Makam Pahlawan mendembokmu kuwi kok iso kanggo cengengesan. bukti tresnaku marang sliramu ana ing sakjroning Taman Kaputren kene sliramu bakal tak gandring, tak seneng. Gandrung. Gandrung, Pitik apa digandreng? Bakal tak gandrung, tak senengke atimu Yayi. Iya. Tenan yen pancen suaramu apik akan aku pertimbangkan Mas Mondol. Lho, Bobotku Miki karo ganti banterke. Ayo banterno Miki mondo Mas Agus. Ya cak suarane kaya ngopo? Ayo. Tak deloke. Coba. cek kowe ora Cek, ngerti. heeh. Kowe ora- Warase Kowe ora ngerti sejatine aku. apa sejatine sliramu Kang Mas Mondol? Yen pengen ngerti sejatine aku, akulah CEO yang menyamar. Aku Ya ampun, ini ya. CEO CEO yang menyamar dari PT Laguna. PT Laguna kepanjangannya apa? Lho, melon ya ora. iki lho dindingane iki lho. Bat iki suarane apik. Moji. Ya kaya ngopo tak rungone. Coba pamerke suaramu Kang Mas. Memanismu kang ujiwat. Alah Ngono. kok iso tekan Ora jula-juli ngono. ora ngono. Ora Kok iso. ngono. Wis salah berarti. Oh, salah. Malah keliru. Hehe. Toh, jaraknya di bawah umur nggak boleh kayak gitu. Lah ayo dijongkrokno kono, jongkrokno kene. Jangan disentuh, langsung diremet gitu loh. Memanismu kangmu ngono lho. Kang jiwat. Sampeyan arep marah ya. Ora marahi ki ora. Tapi iki gendang tembang suaramu dinteni wong pirang-pirang ngono lho. Kaya pinter-pinter marah-marah. Pak Dalang lho, Pak Dalang. Aku iki lho wis hafal nyapa ndak diwarai. Oh ya maaf. Mlintine. Memanismu Ih, muni memanisme cangkeme itu corong. Idune pencerat kabeh tenan. Heeh. kangu jiwat. Wah, nyolong Ya. pedak. Lumayan. Jos. Ya, sombong ya. Luar biasa. Heeh. Ambak cangkeme kaya WC apik suarane. Pengen nelek rene piye? Wong kok iso. Kene lho, Di. Ha. Nanong ya. Agawe runciting
Tak idoni lho kowe engko. Kowe engko tak idoni lho. Ora tekan kono. Agawe rucite gale. Biar melu marai. Ora. Kaya pinter-pinter. Ora. Silakne dodo Tapi kuwi buka. keduren Kakang. Nek keduren Silakne dodone dibuka mlaku. Iya. Iya, bocahe Karo katut. mlaku jak omong-omongan. Alah. Ya, Iki lho wonge matane. Yayi. Ngerti karepku ngene iki. Iya, arep nyapa? Arep nguyuh. Alah. Kaya api-api oh. Dicet ya apik kok. Pager apa piye dicat. Kene Yayi. Lungguh ana ing panggonku kene Yayi. Kowe pengen aku lungguh kono? Iya Yae. Apa kowe mampu menyangga? Lho. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangan wong wedok. Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet kok ora betah. Padakne cah lanang. Apaan? Aja kok pandang cilike. Sing penting Mas. Sing penting cublesane. Ya wis Kakang, aku tak membuktikan kesaktianmu. Aduh, Pak Kakang kok aku takut. Alah ndak apa-apa, ndak sakit. Ora lara. Iki sambil dielus-elus ininya. Sis. Kelingan sesuatu. Kore ya. Ora. Kaya ana gudheke ngono lho. Ngawur. Iki ora mung guthik ya panu ya kadang mlumpuk ning kene. Dadi iki nggon penyakit tok iki. Ora apa-apa. Rara apa kang si Alah. Oh, alah dol. Kowe iki engkresmu ngarepe ya kaya-kaya wong dingonokne ke ya wis Aku geblak dadi lho kowe nyatane. isin. Isin aku dadi Malu kowe. aku mbok pangku kowe tiba ngono kuwi aku malu. Dingonokno piye? Lah piye? Wong wedok ki nek dipangku lungguhe anteng. Wong lanang ki ya kuat. Lah ki mau. Lah di pangku bokonge. Aku kan yo keri. Padahal meneng ae lho padahal. Ketoke meneng. Lah tapi Tapi yo kok rada karo nyokot-nyokot piye? ayo terus. Coba demek tanganku Kang Mas Mondol. Apa sing mbok rasakno yen aku nggegem tanganmu? Mak slenet. Lah opo kok mak selenet ki lho. Lah mak nut teko ndi lho rasane. Rasane ngantek Lah iya, jero ati. Sampai teko jero ati. Kowe bener tresno karo aku Kang Mas. Tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Tenan. Ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani Yayi. Tenane Kang Mas. Kowe gelem dadi apa-apa kanggo aku? Kanggo sliramu dadi apa wae aku manut. Yen aku ora duwe bapa Kang Mas Mondol, apa kowe gelem dadi bapakku? Aku gelem dadi bapamu. Lah yen aku ora duwe ibu, apa kowe gelem dadi ibuku? Aku gelem dadi ibumu. Lah yen aku ora duwe asu, Aku ya kuku. Mang ngarep lho penak lho. Wong ora oleh nesu. Lah mosok dipadakno Rara apa kang si penak matane rasa ngadherono. Duwekmu iki. Lho. Ibarat Wong munduta numpak. numpak pinter kowe ya. kowe jajal Pinter kowe ya sayang. kowe lho iki lho ibarat Ibarat ayo sayang. ibarat wong numpak. Pak. Numpak perahu. Perjuangannya menyamakan laras luar biasa loh sayang ini. Lumampah tanpa welah. diajeng kene caketa marang pun kakang sliramu kang ndak anti-antirino kelawan wengi mula saka iku sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa prameswari ndak gendong ndak ojok pinangka garwa prameswariku kene Yayi candak cek Iso ra. Mosok yang kuwadekan ngono. yo nganggo ngene barang kudu iso Wah aku. Ayo. Bojomu Ayo. iso ora?
Kudu iso. Mangkowe gledak kok. Ayo. Mosok aku adegan kuwi tenan. Iya. Kudu iso. Sliramu bakal Yayi. Piye? Nyapa mbok kilani bareng. Kowe jane iki mampu apa ora? Patang kilan nih. Ora apa-apa wong lanang kok. Dicoba sik kok. Yayi, Pripun Kakang? siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing alam kubur minangka. Sengkake ngaluhur kok alam kubur piye ta kowe iki? Sengkake ngaluhur. Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing aluhur minangka garwa prameswariku. Ayo, tidak. Napa mampu Kakang? Coba. Yo dijajal dhisik lah. Wis pasrah wae, Mak. Aku wedi iki tapi Ora Wis apa-apa. to, percaya karo bojomu. Piye ta kowe? Ndas- Gendongmu kok saka piye to Mang piye? Saka ngiringan kene lho kok iso mbok saka ngrihat. Teknike lho sawangen teknike. Loh. ndase ora ning bokong. Ngono to? Masane lah bokonge kaya ndas. Tanganmu Ayo. tanganmu ning gulu, Tanganmu. Mak. Tanganmu ning gulu. Rangkul, set. Ya. Pemanasan dhisik. Iya, assalamualaikum salam. Bismillah, bismillah. Ya, kelek-kelek Aja wae. sini-sini aku ketok. Ya. Sana aku lemu banget ngono lho. Iya, iya. Piye Dal? Piye? Nyerah aku. Lah kok iso nyerah? Kaya wong babu telo. Oh malah ungkak-ungkik. Yayi, Kowe ra mampu. coba Iya, aku Kang kepengin midhangetake suaramu diteruske tetembangane. Lumampah. Lumampah tanpa welah. Apa iso konoanmu? Ojo nganti kalah Yayi. Nek Iya. kalah piye Kang Mas? Nek kalah ya aku sing tombok. Tak buktikan ya Kang. Iya Mas. iya iya iya. Lirama Dianing Jolo Nidi Ya. Dikarek baet sing terakhir. Ya, coba wong loro bareng. Aku bareng. Ya. Temah gunjing Terus. angin jong neng pakulingan. Nggih. Ayo pas. Sampun dipun bawani Nggih. niku wau. Menika wonten pamundhut saking panjenengan Ibu JM Lho nggih. nyuwun gending ciri khas Kediri utawi Tulungagungan. Lah menika Tulungagungan lak ciri khasé kendangan Gonggomina ya. Cak. Leres nggih. Nggih, pun aturaken. Nggih. Menika wonten bebungah saking Pak JM. Nah, matur sembah nuwun. Oh, banyak sekali. Wah, Untuk sembah para nuwun, waranggono. Pak Jem, sembah nuwun sangat. Nggih. Nggih. Napa menika? Napa-napa saged bakune Siap, dipun siap, lebetaken siap, kendangan Gonggominan utawa Tulungagungan. Oke, oke. Ya. Neno nano neno ngono ya kene. Yo, buka celuk. Digarap tayub luwih dhisik mengko gek Gonggomina. Ya, yo, monggo Mbak Cungpe kalau Mbak Mayang, yo. Oke. Esuk awane ngomah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mobeng pikiranku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi ora
menika asli Tulungagung Pak JM. Saking Tanggung Gunung Tulungagung. Tulungagungan. Mayang, ini dok, iki 600.000 dari Pak JM untuk Waranggono sing gak cayon onem. Matur nuwun Pak Nggih. JM. Sembah nuwun Pak JM, wah hebat luar biasa. Hebat luar biasa. Dimang wis diaturke tembange podang kuning. Podang kuning. Nggih. Digarap tayub dijogeti ya kepenak.